Oke bos, iki nemu lubang mana bos, tak keruweki. Tibae jerone ana banyune. Coba bos. Menawa. Tapi delok pergerakan banyune kaya ana iki munggah mudhun iki. Lho, munggah mudhun. Ana iki bos. Tapi mbok gelemangan mbok ora iki. Gua gelemangan bos. Lho, munggah banyune bos. Lek ndelok pergerakan banyune ana iki. Ini kok gak gelem munggah berarti. Duh, tambah biru. Oh, munggah. Munggah bos. Kontrol bos. Ditarik sinarku. Tuh, ditarik bos. Tarik bos. Gue rek rada grobo. Lho kok sampai enterek ngono. Kena bos. Kena bos. Aduh, kameraku nggak fokus. Kena. Lumayan iki. Tarikane alot apa panjen lumayan sing atos. Ih, alot bos. Munggah. Ngelawan bos. Ngelawan rek. Lumayan iki rupane. Duh. Ih. Ngelawan bos. Iki lumayan iki kayak narik rek. Reku. Lumayan bos. Sak mini rek ulut sawah rek. Lumayan bos. Sak mini bos, lumayan lah. Timbang kana oke. Mantep rek. Ulut sawah sak mini-mini iki. Nanti jak robet iki, Mang. Sawahnya rada asat bos, iki ono bolongan tak duduk ono banyune. Ternyata lumayan sak mini lah. Oke wis, lanjut. Nanti jak robet iki. Mantap.